Pome goncang Kanjeng langit klap-klap katon lereke nencanging aris aris sang maweng gandrung saparan katulu kerekang moyak mayik wong tetek kaluludra Mas Patik Araja Dwaku wong maring Pangaraja Dwaku wah lah yo bandaku yo donyaku yo amal-amalku dhewe lah aling madyaning marga catur dendana wujuding kethek mbotatek lutung bingung monyuk nyaknyuk sajae bisa tata jalma kaya dene jalma menungsa ngakwasa pandhita sing pertapan kendale sada peparab begawan anoman mapan pranyata genti pitakon ratu buta sapa yo ditepungke wae iki siswane ibu Betari Durga Nalendra saka negara Sunyaruri Prabu Kumarayaksa Anoman Prabu Kumarayaksa mapan keparanyata arep nyang ndi golek isin jeneng calon garwaku ora ana loro telu ya mung kesumaning ayu diajeng Dewi Wara Sembadra jalaran apa aku bisa dadi ratu ning madyaning jagat raya paribasan kasektianku ora ana sing nandingi yen pancen aku Kumarayaksa bisa ngrabi wanita sing ketitisan Batari Widawati ora ana loro telu ya mung Dewi Wara Sembadra Hanoman kagat resang kapiranmu renangkula kinempit kaambit lek nomrepatmu jembrengno talingamu Dewi Wara Sembadra ki mau garwane Raden Arjuna mbuh ora edep bakune entuk ora entuk bakal tak jaluk dening aku yen pancen kowe ngalang-alang apa kan dadi sediane Prabu Kumarayaksa bakal tak katutke dosane gigit sumapit pedhot nyawamu Hanoman yen pancen kowe iki meksa nekat bakal ngruda paripeksa kelawan Dewi Wara Sembadra ngrusak pagrayung bedol kayon kang ijo godhonge ngurusi darepe wong liya ki lu mau luput aku minangka dadi betenge Raden Arjuna lan Dewi Wara Sembadra wah ketandangan dening Prabu Kumarayaksa gigit sumapit pedhot kupingmu gibeng dengkleh kowe Noman